Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa, Pak? Tekan ndi, Pak, sampean? KTM, Bu. Kuataan. Ya. Nyapa, Pak? Ya cukup gajine. Wis gajian ta? Wes. Alhamdulillah. Nah, lungguh kono. Kene. Sik. Saya dari sapu sik. Ibu, nggo kebutuhan anu, Bu. Belanja sebulan. Ya. Enggak kapan, Pak? Ya. Alhamdulillah, kurang nggo sebulan cukup lah, nek ora cukup kok ya golekne ceperan. Iki piro, Pak? Ya itu kan piro kuwi? Yuh, cegah ngitungnya, Pak. Paling 3,5 juta kalau enggak salah kuwi. Oh. Ya. Pak. Yes, Kebutuhan matur suwun anu. ya, Pak ya. Mudah-mudahan rezekimu Aman, lancar. alhamdulillah. Cek, koyoke jenek, Bu. Oh iya ki, Bu. Apa meneh, Pak? Iki nggo nafkah sampean. Iki wae cukup lho, Pak. Ya iki kan nggo kebutuhan dapur segala macam belanja untuk kebutuhan rumah selama sebulan. Ya, iki kan sebagai laki-laki kan harus menafkahi istrinya gitu nggo nafkah sampean. Iki tinggal ke. Ya nggo seneng sampean, sampean entekne. Alhamdulillah. Ya wis sampean atur dhewe. Aku ngertine ya kerja gajian ya tak wani sampean. Yo enak emang matur suwun ya, Pak. Ya, mumpung enggak. Rezekimu Ya. tambah akeh. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, ini kena ke Shopee ya. Bedak kuntek, lipstick kuntek, terus skincare. Alhamdulillah, kena ke kipas kipas.